Berusaha diet. Iya. Besok kapan katekan? Jejen. Kaya kendaraan nyalip ya. Lan wong ayu. Genti Winong. Genti Winong rene kowe. Jenenge gandrung ya diparani kok aku sing kon moro. Aku wong wedok kudu moro aku. Walah. Wong lanang wis tuwek ra gelem rekoso. Tadi nang Winong. Dalah. Ibaratno kaya kowe golek batange lho, kowe sing goleki. Lah niku cocok. Apa kira wis entekno dhewe. Ampun ngambek to, Om. Aja nesu. Umpama sira nakoda tanpa prau. Ayo nganggo laras to kok terus. Jangan ngambek. Kok terus nesu ngopo nganggo laras to. Dene aku ket mau dinyek terus kok. Mboten. Jangan mungkin lek sugetan ngoten pendek lho. Pendek meneh. Kowe tenang lho. Aku wis suwe ora tau mangan cah wedok lho. Umpama sira nakoda nano tanpa prau sat-sat sarah ing Jolodri nyam-nyam nyam-nyam lah nyapa melo subing barang iki aku ki latah kok walah nyidam saria tibane cucur babuk cucur walah kok latah men to ya Bukan seluk memanik saka Mbak Winong sik iku gentenan karo Mbak Niken. Monggo. Ya Mbak Winong, memanik. Monggo ayo. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindarat no katon malela Blas kira kok jarane ya. Nggih.
Malik Slendro. Terima kasih. Piye Mas jare ngomong? Ketarik makasih dah to Mas. Lek kadung aku nyangklen iki ya. Ayo terlalu ayo. Winong lho winong. Ya no. Ayo lho. Hop, sik. Niken apa kuwi? Celeng. Kuwi no? Jaran. Jaran. Mas Gareng iki kire.
Kualik. Apa boleh diketok lek? Ngapa? Piye? Ngapa? Putra dalem dicokot kire. Bener dicokot kire, tak petele. Kelasane. Lah mosok kene celeng kene jaran wis gon jathil kire. Ora apa-apa, sing penting iki tali asih. Mbak Niken entuk tali asih 100.000, Winong 100 ini iki. Nah. Ini Mbak Winong. Mas Mas Bayu. Sehat selalu panjang umurnya Mas Amin. Bayu. Amin. Semoga tambah berkah ya Mas Bayu. Amin. Bahagia selalu Mas Bayu. Nggih, nggih. Aku di Apa? tali asih. Lah ngapa kok iso njaluk tali asih? Anu Mas, tali kotang mawon. Tali kotak sing duwe Surawa ngono. Apa tali dadunge kok kendhat. Aku Ayo joget sik no. Kae mau wis ditebusi joget celeng karo jaran. Wong ora nek kringete. Lah anakku karo Winong lo keringetan. Adus keringet iki lho. Bayu yen karo wedokan lomo. Kok senengane nesu. Karo aku pahit. Wis ora usah ora usah nesu. Engko gara-gara tak tambani. Oke, lagi. Mbak Niken karo Mbak Winong gen leren sik. Langsung. Ketemu ning Patet Songo. Nggih, Mas. Bangune padha kecekele tak derekke. Taklar kang samya seba Pindara bingkang samudra